biasa. Selamat malam Mbak Sinta. Tes cek Mas. Ya aku ngerti iki rada berdek. Kenapa Mas? Selamat malam ya jawabannya ketes. Selamat malam juga buat Mas Bagong. Oh nggih. Senangmu ditakoki gak ngaku jujur bobotnya piro Mas? Aku bobotku alhamdulillah 52. Andel Bu. Gak andel ibu ya Mas. Saya loro kuwi ditambah piro? Wis nek ra ngandel ka imbone. Sak kintal 52. Sak kintal pepindho. Wah wis pokoke wis pira-pira lah wis mbok arani pira-pira Satu nek Mas. Satu 150 ya didono saiki lho Mbak, ora sularang-larang. 140 Mas, gak apa-apa. Kakean rambut duwe sakmu. Oh ya wis ya satu sih ya. Heeh, 100 Inggih, wah luar biasa. Mbak Sinta wonten permintaan lagu ini. Apa? Dari Mas sing baju kotak-kotak, heeh. Mas sinten nggih? Pak. Mas Mas sinten? Oh alah Mas Padil. Ya Allah, tidak penyanyi ini ya kopok ya. Mas Padil Sugiwaras. Mas Padil Sugiwaras semoga Mas. Bojonegoro. Nggih, Sugiwaras Bojonegoro. Nah, aku yo biasa tanggapan rono. Waduh Mas. Tapi ora campur sari. Nah, terus apa? Nyiaro kematian. Gak lucu. Itu aku lucu kok guyu. Aku lihat ini ketemu sampean. Iya. Masalah kok imut ya Allah rasanya kudu nyuwun. Aja. Tapi ora coba kok iki Aja. tok ngono. Kurang dawa-dawa. Gak yo. Wah, Kira nek ketujuh aku ngobos. apa apa tenan langsung. Nggih. Ada permintaan lagu dari Mas Faldi. Lagunya apa? Fadil. Nah, ada permintaan lagunya Sakti. Nek orang Sakti Sigar. Nah, sampean pilih sing endi? Lah, masa tanggung jawab ke durung? Wes tanggung jawab kok lengkap kok iki. Tapi gak langsung bikin lagu ya? Nah, iya kaya ngono kuwi lho. Ya wis dikasih. Iki spesial nyumuni sampean lho, Mbak. Masa? Aku kayak Oh, masih konco kakak kelasku bang ini. Wah. Paling ya. Jebol CLBK to iki. Oh, SKSD. Apa kuwi? Gak tahu ya mas. SKSD. Sak kelas SD. Ya Allah, imut sekali. Ada sing didemek pas kene lho. Sing didemek pas kene ngene iki oleh bales to rabuke. Gak oleh. Oh iya wis. Oh, gak oleh dong. Kalau ya wes, aku anjingnya ya pengen balas tapi lebih di Pak Polisi. Dikasih ya mas. Sakti. Oke, sisaran Lebin Campur Sari Sakti. Sumangga. Yang kancani joget ya mas. Tak kancani. Mas Bagong tuh ya namanya ya. Ini dicegah di tengah ini milah yang kene orang kene. Makanya belum nampak ini juga ayo bilang. Oke. Yuk. Oke.